tumuju ana ing Kabupaten Bojonegoro. Pancen kaya ngono. Aku wis ngerteni apa kang dikarepake marang Semami urip Kakang. Ya. Kula kanthi pun Kakang. Wektu dina iki aku banyak kawula oleh Lamongan bahwa aku dak tumuju ana ing Kabupaten Bojonegoro. Siagake kabeh karo prajurit. Aja nganti ana salah sawijining sing nganti keri mapan ana ing taman kaprajuritan. Panjing kaya ngene. Kabeh para kawula ana ing Kabupaten Lamongan. Nggih. Sak kata ambali maneh wis keprungu yen wektu dina iki aku kawan nyembah dawuh sanga Kang Mas Hendro Katon kang supaya tumuju ning Kabupaten Bojonegoro. Kula kan saha kuwi sak pegaman kang landhep. Titian kang gedhe. Ayo budal ana ing Bojonegoro. Namung mangestaken dawuh. Para tam-tamo. Siaga marsa. Estya sanjata lumaksana magita-gita. Tajya! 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 Iwanoake, aku Sadara, putra dalem Rama Buntar Lawelung Tuban. Bali kuwi sapa? Wanoake wae. Aku Senopati Wijang. Wijang saka ing Kabupaten Lamongan. Sing sawiji sekadangku Gonjang uga saka ing Kabupaten Lamongan. Gonjang, suaramu kontek. Lan kowe Wijang, kepiye Sadara? lumaku ngirit saberkadaning prajurit arep tumuju ning Bojonegoro. Nemu wigati ngopo, Ya. Ana papan cinaku bakal gawa kawan kowe Sadara. Iya kepiye? Ados saka ing Kabupaten Lamongan nganti aku tumuju ana ing Kabupaten Bojonegoro. Wong sejaku nampa dawuh sangersane Kang Mas Hendro Katon kang supaya aku munggah ana ing Bojonegoro kira sepantes kepengin nglamar putri ana ing Bojonegoro kang aran Kumalaretna. Ngelamar Kumalaretna. Iya. Gonjang lan Kewijang, Kepiye Sadara? kawuranira. Iki dina ning Bojonegoro katutup 40 dina lawase. Gek sapa pawongan ora mawas. Ora bakal dikeparengake munggah ning Bojonegoro mula kanthi kuwi cabarke anggon lamar kelawan putri Kumalaretna ning Bojonegoro ya. Sabar. Iya. Kabeh kamu ki mau aku wis nampa kadepan.
yen to aku bali ora bisa nggawa wujuding Kumurtna ing mengkono aku bakal entuk pidana. Damar mancung cinupet. Sakjroning piye? Merga kemuksa arep mungganing Bojonegoro. Minangka aku jejering senopati perang. Ki sapa wae arep gawe gegerong Bojonegoro. Cilik ngendarat yen kengge geger bakal tak pateni. Yen ngono critane ing papan iki dadi watu sandung aku. Sadara, Iya. ing kelelengake. Ojo tak melu bab kore sumingkir. Aku bamu mbah oleh kadipaten Bojonegoro. Yen aku dadi watu sandungan upi. Krawe bak antas malang balak putu. Cangga.
Aku tak wakilno. Wakil sapa? CS ku ning kene ono. Sapa? Ora saya itu. Ora saya itu tak gua. Hei, iki tak wakilno. Yo sik. Wakil ya wakil, Mas. Ngene ta. Apa? Dene rek kang satu. Aku makan gaji buta aku. Yo sik tak wakilno. Piye? Tak wakilno. Sapa? Jeblok. Hei, ya cok. Pindho babakan pace. Mula salah kuwi semingkira apa tak semingkirake. Lah kok gampang temen anggonmu ngucap. Urung tan urung. Yen aku bali, aku bakal nampa widara gedhe sing dipatrapke marang aku. Banjur sebut karepake piye, Gus? Yen pancen kowe prajurit sing pilih bobot pilih tanding. Ayo, kowe apa aku sing jengkelan dadi badan. Setan wedhus. Dodore papan kene. Untunge aku.
Banjur apa sebut karepake? Ucapku saka pelagan. Dudu teges kalah karo kowe iki ora. Lanjut. Aku golek papan kang jembar. Kanggo mungkasi kowe pakesi tumekaning pati. Gus, Nggih. ora usah sesumbar. Papan kang rumpet. Kowe ora iso mungkas aku. Banjur apa kowe golek papan kang jembar? Cukup. Nggih. Ora ana jamak lumrahe. Peperangan mati. Mok empes saka keplaning tangan. Yo. Ratya sawetara. Bakal karwati Bakal wirangan apa? Kaliya kabeh sawu ora bakal mundur. Dan timong malek kamu sedang mundur. Bakal tak kembali. Awalnya. Wow. Wow. Kowe kok guyu-guyu lemen, Men. Aku suweneng ngono lho, So. Ya sumeneng iku bab apa ta, Men? Suweneng amarga ya sowan rene kan lho, So. Lah iki ning desa ngendi lemen? Iki ning desa ngendi men kok plola-plolo wae. Iki mono ning desa Klakeh ngono lho, So. Ning lane ya, Men ya. Iya, So. Kowe ya ngerti iki digawe apa, Men? Lho. Ya jelas. Ora ngerti ngono lho, So. Iki halal bihalal ngono lho, Men. Halal bihalal ya, So. Ngene lho, Men ya. Piye, So? Iki ning kene iki awake dhewe iku ping pisanan dikongkon nglipur, ping pindho iku dikongkon ndongakno ngono lho, Men. Dongano ngono lho ya, So. Ya iya ta, Men, kok iso mesti ada-ada dikongkon rene iku ya ngomong ndongakno, ngomong nglipur ngono ah, Men. Nek masalah dongano ya tak pasrahno kowe ngono lho, So. Ya ngene wae, Men ya. Piye, So? Sak wektune lek wis dawa, Iya. ya muga-muga wae sak bubare nanggap ketoprak wis makucara wong sak desa kene kabeh wae panenane tambah ruwah. Amin lho, So. Nek iso ya iso turah-turah digawe ning gone Mekah Madinah. Ngono ya, Men. Iya ngono lah, amin lho, So. Men, Piye, So? wong kene do ngerti men ya kewan-kewane wis makucara iku nang ditokno kabeh. Langsung saja, So. Ayo men iki kalau men do, kula kae lho, Men. Wis makucara lho, Men iki. Iya, So. Oh, enak lho, So.
iki piye? Musuhe sesi tok. Pedot. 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 Asolole. Asolole. Tak dungdung. Iki rene sehat. Kowe mon, piye? Remuk. Iki musuhe sesi tok. Sing ndi? Sing gundul. Gundul arek mau lho. Sate pentol. Iya. Pak tuyul. Sunduk pentol. Pateni lak wis lho. Biasane ya meneh liwat kene. Ya. Dilungkas lak liwat kene. Kok suwi tro ya? Wah, sapa? Sapa? Wong ayu. Lah yo sapa? Bintang film. Film apa? Bintang film apa? Film apa? SCTV. Yo, dah itu selalu. Siap.
Gak ada urusane piye? PBB. PBB. Siap, gerak. Balik. Balik kanan, gerak. PBB kok balik kiri lah gasem ngono lho. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Ngene, puter balik, gerak. Balik. Ayo, yo aku sekolah motor SD. Ah, siap no. Loh, Siap, gerak. Balik kanan, gerak. gak ngene sih. Gak. Ngene aben marem. Biru. Ngene sih. Lencang kanan, gerak. Gak ngene lah marem aku. Balik kanan, gerak. Ora kena. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Balik kanan separuh, gerak. Bener sudah dirumati bojone iku. Wah, aku. Aku tani Mas. Ana lontong. Lontong. Ora ngetut kowe iki. Ora. Masa ora? Lego. Ayo, tenan. Tani Mas. Aku melu. Mare-mare. Walik, jujur sing penak. Jujur sing penak. Waca komunikasiane. Iki nang ning YouTube biasane sik ono. Oh, wis metu dhewe. Heh? Wis metu dhisik. Apane? Tak teluke. Nah. Iki piye? Kaya mulai ayu ngono. Ora apa-apa. Biasane ning YouTube ono gendruwone. Wong YouTube. Iya, Mosok komplit ta. ketoprak ono biasa. Wah, nyanyi begini coba tak ayo kalau begini angin. Ya lah. Piye? Ngomongi. Heh. Ayo tunggu. Enggak sepower. Kok jajar? Udah nyuting aku dari.
Ayo, jaga kaki.